Hati niku wonten sekawan Quran maringi syafaat, poso Ramadan maringi syafaat, para nabi maringi syafaat, para ulama maringi syafaat, para tiyang ingkang soleh maringi syafaat. Syafaat ingkang paling ageng inggih punika syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namine syafaatul udhma. Syafaat ingkang agung inggih punika syafaatul udhma. Jenengan sholat beres, poso beres, sholawat beres, tapi ngamale beres.